Boyo. Aku diduding-duding boyo jengkolmu menungso celuk boyo. Untung rata antem ki mau kernet ki mah. Aku wis nesu tenan nomor piro iki kok ngene wong benaran kok enek kaya ngene to yo. Aku nesu tenan wong gede kaya ngono ne umpamane awakmu dinyek asu nesu to kowe. Aku dinyek boyo aku nesu no. Kernete piye? Loh, kowe aja meneng kowe. Aja ning kono. Mandek kok mudhun lak wani. Tak antemane aku ya ngono. Tak parani dhek mlayu. Sing salah iki kowe goblok. Lah nyapa? Boyo-boyo kowe karepe ra ngarani kowe boyo. Lah nyapa? Kowe iki dijak ning Surabaya. Lho aku pengen banaran ning Surabaya piye to bocah iki? Aku ki ape rene goblok. Kowe iki ngerti apa ora to tanggapan ning kene kowe genah bengi iki ning kene ning Surabaya golek diengkulmu apa piye kowe? Aku ki tanggapan rene ora ning Surabaya. Jangan omongan kok iso mbulek. Lho iki aku kowe iki lho ditawani bis. Lho ngenyek kowe ning aku. Oh duit ora gablek bayarane mbuh iki pira ora ngerti ya. Nah kok kowe ngomong kaya ngono. Kowe ngenyek ning aku kowe. Kok nawani bis iki lho. Wong rene numpak ojek. Karepe kowe iki kon numpak bis. Moh aku pilih ojek celak cedak ngono kene iki cedak ora usah numpak bis. Jak ning Surabaya kuwi lho. Aku apa ning kene? Kowe iki ketoke kancane kondektur apa trek anu kowe kita. Iya. Kowe kancane kernet kowe kita. Wong goblok kok iso munggah panggung ngene iki piye to, Lho aku ki nesu tenan lho Mas mulai mau sore mang. Kowe iki ditawani bis. Sing ape nuku ki lho sapa? Duwike sapa? Iki bayaran bengi ki rong karuan pira ora ngerti aku. Kejane masyarakat nomor piro to kok goblok kok iso pitung kecamatan dipek dhewe. Piye ta? Piye? Kon numpak bis. Moh aku numpak ojek cedak terminal kene iki cedak. Kowe jane ngerti apa ora to kowe? Kowe kancane sapa? Kowe kanca aku apa kanca kernet ki emang? Tak antemi dhewe lho kowe malah. Jel. Kira-kira kamu di anu kon nyupiri bis. Lah alah kok nyetiri bis. Numpak sepeda mboten saged nyetiri bis jenengan pripun to jenengan niku? Lho kula niku tenan lho iki nesu tenan lho aku saiki. Lah tenan lagi aku Mas, aku nesu tenan mulai sore mau aku wisan koyo ngene iki kelakuan. Kowe iki dijak ning Surabaya. Nyapa rono iki lho. Ditawani bis. Lah alah malah rono. Kon numpak bis. Wah, aku ki ape rene gene Pak Agus iki lho. Nyapa ning Surabaya ditawani bis iki lho. Ayo medun ayo. Lah nyapa? Gelut wong loro nang ngisor lho gelut. Aja nesu. Engkel-engkel. Kae paling pinter saiki dadi tukang parkir ning daerah Tulungagung lak gone Cina malah kirik. Ora mungkin kirik kok tukang parkir ra mungkin. Aku golek lampu ning nggon apa kene iki Tulungagung. Wih di tukang parkir kirik muni hop aku langsung ngerem kik ngono di stop lho Dik. Hop ngono Dik Dang. Kirike muni piye? Hop. Salah goblok. Iki tak balik. Kae ora hub-hub. Tak balik. Kae guk ngono. Lah kirike apa kowe? Iya tak balik. Kirike apa kowe? Pinter kowe dadi kirik. Nyawa. Makasih, Dek. Iya ta. Wong jane dingono. Tapi tanah saestu lho anu bocange kirike tanah yo kewan pinter. Lah kok iso pinter? Nek trimo karo wong pinter kirik. Lah iya. Kirik lho basane pelipis. Lah kok iso? Nang aku kan aku pas mepe bandeng gerih. Iya. Lah kok enak kirik liwat. Bandeng ku arep dipangan. Kirik tak bandem. Des. Sambat iki lho iso nganggo basa. Piye ta? Tak bandem des wong. Kenging. So kengeng. Lah pripun? Kuwi munine kaing. Kenal kok kena mau bandem kuwi mau. Ah, kirike apa kowe? Aku malah kena iki piye to? Oh, lah wong loro iki jeglongne aku to jebule. Berarti pada dasarnya Pak Dewi iki rombongan kirik lah. Lah ora ning ngono kok. Ning kene. Tapi usaha. Lho, usaha kula saestu usaha. Wong kaya kowe kudu usaha. Mergo jagani wong seniman ki lak ora mesti rame terus. Sak kalau mangsane sepi, ora mungkin rame kaya mulut terak mulut kowe tanggapan sepi kene iki pramrongos nek gak duwe usaha. Lho ning omah tapi lak usaha aku, Dek. Usaha apa? Lho, aku usahane nun sewu teng Ajeng Griya niku wonten sekolahan. SMP niku teng Ajeng Griya wonten. Aku ngedoli cah-cah kuwi lho, Dek. Ngedoli apa? Cah cilik-cilik kuwi lho. Lho, seneni pake cah cilik-cilik mbok dol. Cah cilik-cilik kuwi lho tas ditere bapake to. Tas teko isuk ngono ki langsung tak dol. Oh, cekel polisi. Ngedoli cah cilik-cilik. Ngedoli cah cilik tak doli kuwi lho, Dek. Seneni pake to. Bocah cilik tak dodoli siji-siji. Senepe. Anu bakulan ngono lah wis. Ah, lek nek bakulan ki lho maksud aku. Nah, bakulan soto pikulan ge sarapan isu-isu. Bakulan apa? Soto pikulan. Lah wi ning cangkem ora remuk. Lah pikulan mbok soto lho. Wong daging akeh. Bakul soto sing dipikul kae lho. Oh, bakule lempok. Setruk kira-kira bakule. Setruk. Asam urat paling bakule kita. Iya ta? Bakul soto sing dicrot-croti kecap. Lah iku lak raine dirubung semut.
Piye to ki angel iki bocah? Wah ngelem to omong karo cah. Aduh, Eh, aduh. bakul soto sing diiris-iris iki lho. Lah, wi mutilasi wi. sing dikeceni jero. Perih ndahne yo. Perih. Bakul soto sing ning jero kuali kowe roh, Prat. Lah aku lah mbledos bakule beduduk. Wangel momon karo cah sitok iki. Kowe roh bakul soto apa ora? Soto apa sih? Soto pikulan roh ora? Ya jelas seru to. Wis ngono kuwi pokoke ceritane wis. Timbangane rantek-entek ngono kuwi lah aku bakulan isuk-isuk ngono. Ngono dipamerne. Lah nyapa? Lah nek omahku kan Ngawi. Iya. Cedak karo Solo, cedak karo Klaten, Sukoharjo. Iya. Aku niru wong Sukoharjo. Apa? Bakul jamu no, Jamu apa? jamu gendongan. Lah gendongan kok digawe jamu apa kena? Priwe kencur, jahe, gitu kunci niku. Anu bakul jamu sing digendong lho. Lah setruk bakule. Ayo tak balik wis saiki ya. Bakule setruk berarti ngene. Ngene bakune ya. Ya. Kok balik koyo soto ya. Ya ampun, pokoke ya ngono kuwi. Bakul soto sing jadahi bakul botol. soto. Bakul Anu, bakul jamu sing jadahi botol kuwi lho. Bakul jamu. Sing jadahi botol. Lah botolnya sepiro bakul mbok adahi botol iki lho. Bakul jamu sing digendong kuwi lho. Setruk bakule asam urat paling. Ya, heeh. Bakul jamu sing ning jero botol. Ah, apa ya cukup botolnya sepiro. Terus kok. botolnya diocak-ocak. Lah mumet ndase no bakule. Ayo jajal bingung ora kowe. Jelas nih. Oh gak ngene lah penak-penakan wis taruh bakul jamu gendongan, Brong. Urung. Aku ora tau roh Bakul jamu gendongan? Urung roh. Sampeyan mun nate semer bakul jamu gendongan? Urung. Bakul jamu. Urung, dereng. Mas, yoga-yoga mun nate ngertos bakul jamu gendong. Bapak-bapak, ibu-ibu saya mun nate ngertos bakul jamu gendongan. Dereng. Lah kok padha aku ya urung. Lah nyapa kok cerita. Polane aja lak ngomong lek diwalik jane ya bingung kok. Rusuh kok carane ngono aku ora dikai kesempatan kok. Ora ning ngono ki awake dhewe ning kene iki diundang, Dik. Menghibur Mas para bapak-bapak. Bapakmu akeh men. Lah piye to Mas? Maksudmu piye? Anak arisan. Bapak-bapak ning ngarep bapak-bapak nuwun sewu. Lah piye karepmu? Sing Kurang sikap. ibu-ibu Nek mbik ning gerwandul ngono lah ibumu apa. pada malam hari ini Sing arani awan ya sapa goblok nek lampune ngene iki jelas bengi to bocah iki piye to iso angel aduh. angel karo Yuda. Saya di sini Sing arani ning Kalangbret ya sapa iki jelas ning nggo banaran iki ning daleme Pak Agus, Dik. Ning daleme Pak Agus iki aduh angel aduh. Ora iso cak. terima kasih. Apa wis dikeki? Durung jane. Ya cok malah. Ora iso. Aku ki durung dikeki. Lho kok iso apa piye? Paling tidak sambutan aku bahasa Indonesia, aku bahasa Jawa menerjemahkan. Apa iso aku bahasa Jawa? Ya paling tidak iki kan tamune ada yang dari Jakarta, ada yang dari Sulawesi, Kalimantan, Sumatera, tidak paham kamu yang menerjemahkan bahasa Jawa. Ora iso lho, Lho kudu iso. Bapak-bapak, ibu-ibu, Bapak-bapak kalian ibu-ibu, saya sebagai kepala desa kula temriki dados ndase desa. Lah kepala desa kepala ki apa to, Dik? Kepala ndas, Lah iya desa. desa. Lah iya ndase desa to kepala desa. Ya tapi Ya anu lurah ngoten mawon. akan memberi hadiah. Badhe ngawonaken hadiah. Saya senang sekali Kula remen sanget bisa bertatap muka. saged tabrakan rai. Tatap muka ya tabrakan rai to gak anu. Ya sakit pandeng-pandengan. Oh, saged. Dengan basa pandeng-pandengan ya apa enek. Aja angel-angel to kancane lho yang kudu iso dengan hadirin semua. Kalian panjenengan sedanten. Saya mau memberi hadiah. Kula badhe ngawontenaken hadiah. Hadiah yang pertama, Hadiah nomor setunggal, rokok Jarum 76. rokok dom 76. Cangkem basa iki. Basa dek wingi ning. Wae lho, Bos. Apa sampeyan sing jawabne aku ora iso lho. Kudu iso Lah diperjelas. kok nek rokok dom 76 lho basa lambene kok. Lah ya kudu iso. Dan hadiah yang kedua, Hadiah ingkang nomor kalih yaitu minuman cap kaki 3. menika minuman cap sikil telu. Duwi latih sikil sitak-sitak ngono ya. Iya. Dan bagi bapak-bapak, Lan damel para bapak-bapak, jangan banyak-banyak minum gula mboten usah kakean minum gendis. karena kena penyakit Anu karena iki apa, Dik? amarga, Amarga kenging penyakit kencing manis. uyuh legi. Wah iso kencing manis yo legi ya, Dik ya basa Jawane.
Dan bagi para ibu-ibu, lan kalian para ibu-ibu hati-hati ngatos-ngatos karena cuaca tidak menentu. Amarga cuaca mboten tentu. Bisa terjadi angin puting beliung. Saged dados pentil muter. Tak bacok, tak bacok. Wis rasa omong-omongan karo awakmu.